Alhamdulillah nduk dene awake dhewe sak kanca bisa sowan ana ing dusun Ngablak iki ana ing pedukuhan Ngablak. Ya ngaturake gunging panuwun ya Mak. Nenggon pamflet wingi dudu fotomu lah kok saiki sing ning isor blincong dadi kowe iki kepiye to Mak? ajaib kok nduk awake dhewe iki yo arep pamer apa to nduk wong ya sing diangkah warga masyarakat Ngablak iki janjane dudu awake dhewe. Dudu kowe. Aku pinaka dadi badal wakil. Ya Wakile kanca-kanca supaya benderane kanca-kanca warga laras iki aja nganti kendho. Oh ngono. Mau nduk 7:30 iki jan kanca-kanca kiraine abang branang kabeh. Wah, abang branang kabeh. Aku ya aku ra dong tenan kok iki. Iki eneng apa to Pak B? Pak Bolot eneng apa to? Wes menengo wae tak tapuki kok. Waduh aku ora ngopo-ngopo kok arep ditapuki. Bar wis rembug. Bapak panitia iki langsung nemoni kakang kula. Kakangmu sapa? Sing saka Bitaran. Sapa? Ki Eko Suwanda. Oh, Langsung Mbah Wondo mang mriki. Mbah Wondo petren-preng. Do rembukan ning kono kae. Sak rombongan. Bar wis ngene iki. Dalang sing tenan iki ora teko iki kayak kepiye iki. Bla. Pupuse nduk. Aku langsung dijeluk. Kowe gelem ra gelem kowe kudu salin nggawa keris ning isor blincong. Waduh. Aku ki wong warga laras, Nduk. Iya. Aku ki wong warga laras. Aku ki yo saben dina ki yo ning kono kuwi ning aku nek diringi warga laras ki yo merinding gumun aku. Eneng apane ngene iki. Gumunake aku. Iya. Mok aku ki yo ngiringi dalang-dalang warga laras ki yo etel-etel wae ning aku diringi warga laras kok diyu. Eneng perbawa paling sing ngendhangi merbawani. Merbawani tenan sing ngendhangi gumunake kok. Kutang duduk bang. Tutak